ingkang estu kawula ta'zimi para alim, para ulama bil khusus sahibul fadilah wa sa'adah Yai Haji Marzuki Mustamar ingkang minangka pun dados fosil. Dados fosil Kiai Marzuki niku sakniki dados fosil pun kiai angel. Mila diawet-awet. Nggih, soalnya Kiai Marzuki niku sakniki dados juru bicara. Nek carane eneng sing ngarani Kiai Marzuki niku provokator. Leres estu nek Kiai Marzuki niku provokator, tapi provokator akhirat. Provokator akhirat benjing dados bintang film akhirat. Lha soalé sakniki niku kula panjenengan sedaya benten kali mbiyen. Nek mbiyen mboten ngaji blas mboten napa-napa panjenengan. 50 tahun paribasane mboten ngaji niku mboten napa-napa nek mbiyen. Wong Islam niku nggih mek niku-niku tok. Nek mboten NU nggih Muhammadiyah. Niku wong mbiyen. Ana kiai kok ketune elek mambu rokok mesti kiyaine NU. Niku wong biyen. Eneng wong tahlil NU. Eneng kiai kok rapi, bak klambine mlitit celononan niku biasane kiyaine wong Muhammadiyah. Wis padha apale. Terle guyon ya wis suwe. Terle guyon soale le seduluran Muhammadiyah kali NU niku wis rada suwe. Napa sebabe pendiri Nahdlatul Ulama kali pendiri Muhammadiyah niku mondoke sak kamar. Kiai Hasyim Asy'ari kali Kiai Ahmad Dahlan niku mondoke sak kamar. Tenggene simbah Kiai Soleh Darat Semarang, gudiken bareng. Estu. Terus teng Mekah bareng nyantri tenggene simbah Kiai Ahmad Khotib Al Minangkabawi. Tenggene simbah Kiai Mahfud Termas sami gurune padha. Cuman teng Arab Kiai Dahlan wangsul teng Jombang, teng Jogja. Kiai Hasyim wangsul teng Jombang. Tapi wekdal di teng Mekah Kiai Hasyim Asy'ari angsal kamulyan ingkang agung kali tiyang Mekah dijuluki Hadratus Syekh. Hadratus Syekh niku titel tertinggi pelajar teng Arab. Nek rumiyin niku nek teng Arab diarani al-faqih niku syarate apal 2000 hadis sahih. Nek al-alim niku apal rubu'ul Quran. Apal seprapat. Nek mpun muni Hadratus Syekh niku syarate apal kutubus sittah. Lha niku mula panjenengan aman pun. Jenengan niki pengikute Kiai Hasyim Asy'ari. Wong sing zaman semonten entuk gelar Hadratus Syekh yang mensyaratkan apal kutubus sittah. Sahih Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasai, Tirmidzi, Ibnu Majah niku kutubus sittah. Apal Kiai Hasyim niku. Mila wekdal wangsul teng Indonesia ora ana sing wani kali Kiai Hasyim. Nek kiai-kiai nglumpuk niku sedaya napa terose Mbah Hasyim Asy'ari termasuk waktu ajeng tanglet Pancasila niku pun leres napa dereng secara syar'i sedaya nunggu keputusane Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim memutuskan sik aku tak poso 3 dina. Mutuske Pancasila niku secara syar'i cocok napa mboten. Poso 3 dina terus salat hajat 2 rakaat. Tapi saderenge poso pas 3 dina niku ngatamke Fatihah ping 350.000. Mati sampean. Terus salat hajat 2 rakaat. Rakaat pertama mau surat At-Taubah ping 41, rakaat kedua mau surat Kahfi ping 41. Terus memutuskan Pancasila sudah betul secara syar'i. Lepun beres niku. Mila terus Kiai Wahid Hasyim memutuskan Pancasila sudah betul secara syar'i. Terus anggota BPUPKI liyane termasuk Ki Bagus Hadi Kusumo mensepakati ya cocok secara syar'i. Mila semenjak itu warga Jamaiyah Nahdlatul Ulama tidak pernah sekalipun membicarakan persoalan Pancasila, sebab Pancasila sudah betul secara syar'i. Itu bukan keputusannya menungso, niku keputusannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula Nahdlatul Ulama dan santri ora tahu ribet.
Napa malih santri niku ngajine teng Mbah Soleh. Wong wis mati lho sik didongakno niku nek mboten NU nek mboten enten. Nek mboten santri mboten enten. Niki wis mati niki Mbah Soleh. Nah napa awak dhewe kok dadak memperingati Mbah Soleh, kok mboten muludan tok? Kok dadak ngekholi Mbah Soleh kok mboten langsung mulutan mawon? Wong umume wong Islam niku mulutan kok awak dhewe dadak ngekholi. Soale awak dhewe niki mboten santrine Kanjeng Nabi langsung mboten. Kados Kanjeng Nabi mboten nabi kawitan. Kanjeng Nabi niku nabi sing paling akhir. Sebab Kanjeng Nabi niku nabi sing paling akhir, mila kalih Gusti Allah supaya Kanjeng Nabi niku mboten lali nek tugase mek nerusne. Mila diceritane Nabi Adam, diceritane Nabi Idris, ceritane Nabi Musa, ceritane Nabi Ibrahim, ceritane Nabi Isa, diceritake kabeh. Niku Gusti Allah teng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora mek diceritakno, mboten nameng diceritakaken Kanjeng Nabi niku kali para pendahulu, tapi dijak ziarah. Dinapak tilaske ingkang nami Isra Mi'raj pada tanggal 17 Rejab diduduhno. Iki lho petilasane, iki lho Masjidil Aqsa, iki lho iki lho Palestina, iki lho nggone Nabi Ibrahim. Mboten namung petilasane tok sing diduduhne kali Allah. Bahkan para nabi sing empun rumiyin seda diceluk malih kali Gusti Allah, dipethukno kali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya Kanjeng Nabi ya ora lali nek meng neruske millata Ibrahim. Mula Kanjeng Nabi ben setahun pisan didhawuhi ken ziarah napak tilas petilasane sejarahe Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Mula kula panjenengan sedaya disuwun ibadah haji. Iki lho mlakune Siti Hajar, iki lho mbelehe Nabi Ibrahim nang kene, iki lho nyawat setane nang kene. Sedaya dipun duduhaken kalih Allah. Sebab Kanjeng Nabi sing paling pungkasan dugi, tapi disejarahke sing biyen bahkan dinapak tilaske. Mila Kanjeng Nabi mboten dadi wong sing kemlinti, mboten dadi wong sing anggak, mboten wong kemenyek. Kanjeng Nabi cuman mengatakan innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku iki mek dandani nyempurnakne akhlake menungso. Mboten enten Kanjeng Nabi aku nganyarno mboten, aku gawe mboten, aku mek dandani. Berarti pun apik wong-wong niku. Pun apik meng dereng sempurna. Mula Kanjeng Nabi mboten ngerubah tawaf niku wis eneng. Tapi saderenge Kanjeng Nabi tiyang tawaf niku udo. Mila kali Kanjeng Nabi ditata kon ngangge klambi ihram. Tiang rukuk sujud teng berhala nggih pun enten. Tapi kali Allah nameng ditata sallu kama raaitumuni usolli. Tiang beleh kewan teng sandinge Lata Uzza nggih pun enten. Bahkan mbahne Kanjeng Nabi niku nyembelih unta 1000 teng ngajenge Lata Uzza kalian Manat. Mboten diilangi nameng napa? Nameng ditata khudhu anni manasikakum, hajine ditata, mbelehe ditetesaken Aidul Kurban. Mboten enten blas sing ditata, sing digawe anyar mboten enten. Nah mila kula panjenengan sedaya nek dadi wong saiki aja langsung kemlinti, aja kemenyek. Sakniki kan kathah tiyang ingkang langsung ajeng sinau kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung sinau mriko. Lali nek awak dhewe niku nameng murite para ulama. Awak dhewe niki diwulang al ulama warasatul anbiya.
Lah ulama niki fotokopine ulama sing sadurunge dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sing nekake Islam teng kula panjenengan sedaya niki Mbah Soleh. Mbah Soleh nggih, mila berhubung Mbah Soleh sing nekake kula panjenengan sedaya teng agamane Allah, Mbah Soleh diterusne putra wayahe, diterusne santrine mula kula panjenengan sedaya ila hadrati munggah tekan Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi wong sing mulang niku munggah niku para nabi sing biyen, mula nek salat diakhiri kanthi ndongakno sing wis budal dhisik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Kanjeng Nabi gathuk kali sing biyen dohiron wa batinan. Lah awak dhewe wong diwulang kali para ulama ya aja lali ndongakno sing wis budal dhisik, sing mulang lan gawa iman. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Lho niku mula wong nek ngajine kaya ngeten niki dadi wong ora bakal konslet. Nggih, soale teng mriki niku benten kali teng Arab. Teng mriki ngulangi wong teng Gusti Allah niku angel. Sepindah nyocokno lambene sik. Lambene niki kudu dicocokno sik kaya wong Arab, kaya Kanjeng Nabi le nyocokno suwe. Teng mriki diwulang alhamdu metune alkamdu. Diwulang ngucap Allah ana sing 10 tahun metune isih Allah. Ana sing metune Allah. Ana sing ilam-lame Allah. Peleme pun Allah dereng. Gusti Allah. Nyocokno lambe niku mawon angel. Mila teng mriki para ulama le mulang niku cocokne lambene sik kanthi ngawontenaken majelis zikir, majelis mujahadah. Terus wong lagi lambe mawon latihan aja gaya kaya sahabat aja gaya. Sahabat niku wis lulus diwulang Kanjeng Nabi guru terbaik dunia. Diwulang kali Kanjeng Nabi niku wis dadi wong wis diwulang Kanjeng Nabi langsung atine wis dadi meneng ngeten niki, atine pun wusul tekan Gusti Allah. Lah wong teng mriki lambene wae gek latihan terus le zikir kongkon meneng jarene nyontoh sahabat ya ora sida zikir ya turu ya wong mriki. Turu nek tiyang mriki nggih mboten? Turu nek tiyang mriki. Ya Allah, lho niki lho. Wau mungkin Kiai Marzuki sampun nyampeaken perkembangane donya. Niku kathah sing wong konslet niku perkara niku. Keduwuren ngukur awak. Atase wong Bojonegoro gayane kaya sahabat. Kelasnya niku gak kelas lambe, latihan ditata lambene, diwulangi mripate, dijak pengajian supaya napa? Supaya mripate seneng, dirungokno ngangge speaker gede supaya kupinge krungu. Mungkin lagi medun mriki. Lah mila nek teng mriki kula suwun nek bar salat le zikir aja meneng wae lho nggih. Sampe nek zikir meneng ngeten niki nek teng Makkah wis ngerti karepe zikir niku napa. Lah nek teng mriki sampean bar salat kok zikir meneng ngeten niki, simbah-simbahi bingung, iki muni apa gitu. Akhirnya meng umak-umik nyekel tasbih. Nggih. Dados Islam niku mlebet ngriki Masya Allah dawane mboten umum. Dugi Mbah Soleh niku men kesekian. Islam lebet mriki niku ngenal agamane Allah wong Bojonegoro nggih. Niku pun tahun 1400.
Kanjeng Nabi lahir tahun 500-600. Teng mriki niku tahun 700 tahun 1400. Jarak 700 tahun niku adoh. Adohe mboten umum. Tur mbiyen wong Jawa niku paling terkenal nentang agamane Gusti Allah. Paling terkenal menantang agamane Allah niku wong Jawa. Soale teng Jawa niki napa-napa wis ana. Swarga niku separo wis teng mriki. Nek swarga niku jannatin tajri min tahtial anhar, awak dhewe ngaji mawon eneng banyune mili lho coba. Nggih. Woh-wohan ingkang kathah teng mriki pun kathah. Golek bojo akeh teng Jawa biasa. Lha napa? Di samping wong Jawa niku rumiyin niku terjadi sesuatu yang agak berbeda dengan Hindu sing teng India. Hindu sing teng India niku Hindu sing mulangi moksa. Moksa niku ilang raga sasuk maneh. Nah teng mriki wong Jawa niku areng ilang raga sasuk maneh ra iso. Soale nek arep ilang raga sasuk maneh kudu nglakoni upawasa. Upawasa niku muter lanang wedok udo kabeh. Wis tu kok sampean kok dikandani kok guyu. Lho asline ngoten niku. Ngeten iki. Terus mungkin nahan hawa nafsu kabeh ngeten niki terus awake mimpes cilik lap ilang. Jadi nek cara Islam niku zujina linnasi hubbu syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati. Sedaya hawa nafsu donya niku diilangi. Nggih diilangi lap ngoten niku. Supaya napa? Supaya raga sasuk maneh iso balik teng Gusti Allah. Lah ngoten niku kathah sing gagal wong mriki, wong Jawa. Wis mimpes awake cilik lap eling bojone. Akhirnya macet, mboten iso gedhe, mboten iso ilang. Dadi jenglot utawa Bathara Karang. Dadi nek jenglot utawa Bathara Karang niku produk gagal moksa. Mila tiyang Jawa terus golek ajaran sing luwih enteng. Namine ajaran Bhairawa. Bhairawa niku ngajari ora moksa ning cukup ngraga sukma. Ngraga sukma niku muter lanang wedok udo kabeh. Ngedep arak, tumpeng, ingkung menungsa. Niku akhirnya mungkin supaya ngisore udel niki mboten kerucak-kerucuk, mboten njaluk nika dikei hubungan seks bebas. Ngumbar hawa nafsu sisane teng Boyolali Gunung Kemukus. Supaya wetenge niki mboten keracak-kerucuk dipakani napa mawon sing teng riku. Supaya akale niki mboten kakean pikiran, mula ditahan ngangge ngombe arak. Pas sukmane metu supaya awake niku ra obah, dipathoki ngangge mangan daging menungso. Mula terus dukul Sumanto. Engken terus ngraga sukma. Nek arep nyolong sukmane tok sing lunga jenengane ngepet. Nek mateni wong sukmane tok sing lunga jenengane santet. Nek nyenengi wong wedok sukmane tok sing lunga jenenge pelet. Niku ilmu yang sangat terkenal di Pulau Jawa. Ora iso dikalahno. Angger kiai teko niku dipangan. Angger kiai teko dipangan. Mula Sultan Muhammad saking Turki niku bola-balik gagal ngirim. Akhirnya dikirim ulama sing ra iso dipangan wong. Mboten tegas dipangan. Entuk saking Iran namine Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Medun teng Jawa ngriki wong Jawa nyebut Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi angel, mula terus teng Jawa kondang jenengane Syekh Subakir. Syekh Subakir niku Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Mula terus diuber-uber kali Syekh Subakir mlayu teng Jogja tiang-tiang niku teng Parangkusumo. Saking Parangkusumo diuber sebagian melayu ngulon Gunung Serandil, melayu ngulon Pelabuhan Ratu, melayu ngulon teng Jampang Suradek Sukabumi, melayu ngulon teng Ujung Kulon Banten. Sing melayu ngetan munggah Gunung Lawu, ngetan maneh Gunung Kawi, melayu ngetan teng Alas Purwo. Teng Alas Purwo dipimpin pemimpin Bhairawa namine Menak Sembuyu. Mila terus Syekh Subakir sepuh Mbak Ishak dikengken nguber ngrika. Diuber kali Mbak Ishak akhirnya Menak Sembuyu nyerah. Anake sing wedok nami Dewi Sekardadu diparingke Mbak Ishak. Lahir Sunan Giri. Akhirnya tiang Bhairawa melayu teng Bali kali melayu teng Kediri. Nyembah patung totok kerot. Lah teng riku diuber kali Sunan Bonang akhirnya nyerah.
bareng pun nyerah ya wis mutermu tetep rapopo tapi aja udo. Arak diganti wedang biasa, tumpeng iku halal tetep rapopo. Ingkung menungso diganti kali ingkung pitik, mantra ngraga sukma diganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Lha mulane saiki kok ana wong ngarani tumpengan kok musyrik tapuken lambene niku. Mang tapuk lambene. Niku ngawur niku. Niku padha kalih perubahan tawaf saking uda ngangge ihram. Nggih, padha kalih nyembelih kewan teng Lata Uzza dados Idul Adha niku sami kehebatane para ulama rumiyin. Mulane ana kiai tumpengane iki musyrik, ustad mang parani mang tapuk lambene pok. Sing musyrik niku sing muter uda, ngedep arak, ingkung menungso ngraga sok. Cuma niku sing musyrik. Lah nek sing pun tumpengan pun sah niku. Lah sak sampune niku lagi dikirim guru ngaji. Lagi dikirim guru ngaji saking Maroko namine Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Medun teng Jawa, wong Jawa angel nyebut Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir, mula teng Jawa terkenal namine Syekh Jumadil Kubra. Manggen teng Jogja mriko, tunggon demit-demit nika. Teng Turgo mulang ngaji, wong Jawa diulang bismillahirrahmanirrahim. Wong Jawa ranti huruf ha, duwene ka, ana caraka, Datasawala padha jayanya. Mula alhamdu metune kamdu. Ya Hayyu ya Qayyum metune ya kayuku ya kayumu. Rabbil alamin metune Rabbil ngalamin. Wong duwene ngo niku. Nggih, duwene ngo. Mula wong maca Quran asline kan beda-beda. Wong Bugis nika ken muni alaihim mboten iso sing asli. Metune alaihing. Siratal ladzina an'amta alaihim, siratal ladzina an'amta alaihim. Ngoten niku. Mila mbiyen eneng santri Mbah Hasyim Asy'ari teng Tebu Ireng diwulang siratal ladzina an'amta alaihim, siratal ladzina an'amta alaihim. Siratal ladzina an'amta alaihim, siratal ladzina an'amta alaihim. Mingkem siratal ladzina alaihab. Aku Bugis. Lha akhirnya diulang ngaji kali saya Jumadil Kubra ulang lan duwe anak namine Ibrahim gadah putra namine Rahmat gadah putra namine Makhdum Sunan Bonang. Duwe putra namine Qasim Sunan Derajat. Saking Qasim ngedunke Nur Rahmat ngedunke Abdul Qadir mudun Abdul Qahar, mudun anak Jayeng Rono siji Bupati Pasuruan, mudun anak malih Jayeng Rono loro Bupati Pekalongan, gadah anak terus gadah anak Husain Rahmatillah Sunan Sedorawuh Adipati Batang ingkang pertama, sing sedaya keturunane pindah malih teng Jawa Tengah, ngedunke kiai-kiai Magelang, ngedunke kiai-kiai Jogja. Niki ati kiai ngaji niki mbiyen sak petarangan. Mang urut Mbah Soleh niki munggahe lak dugi ngrika paling nyempale teng Joko Tingkir. Nggih mboten? Lha mesti niku wong asline wong gelem ngaji ki mung sak ndok-ndokan kok mbiyen. Lha nggih soalé mbah-mbah dhewe mbiyen iki sangune lak mboten sangu dhuwit. Mbah-mbah dhewe mbiyen niku nek asline wong gelem ngaji mung sak ndok. Soalnya mbak-mbak dhewe mbiyen niku nyontoh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim iku nek ndongakne anak muga-muga ngerti ngoten tok awan. Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Lha niku tok. Lha niki nek dilek muter lah, terus mangke medun dugi Mbah Soleh. Nah mula panjenengan nek santrine Mbah Soleh ya kudu ngerti unggahe niki tekan pundi cek boten kemlinti rumangsane sampean iso agamane Allah langsung medun keng langit aja konslet engko sampean konslet asli. Lo asli mula Masya Allah saat ini kathah tiyang konslet. Nggih, kathah sanget tiyang konslet saat ini sebab napa? Kalih sing biyen niku wis mboten ngregani blas. Kalih kuburane tilik pun mboten purun. Napa malih kok ndongakno? Napa malih kok ngrungokno critane kaya ngeten niki pun mboten purun.
Ya niki malah takok, napa Kanjeng Nabi kok dikholi? Kanjeng Nabi mulutan. Kok kiai khol ora cocok. Lho Kanjeng Nabi niku mulutan cukup, mboten perlu khol. Napa Kanjeng Nabi kok mboten perlu khol, kok cukup mulutan? Soale Kanjeng Nabi niku pasti pungkasane apik. Ket lahir tekan sedo mesti apik, tapi nek kiai rung mesti, mula didelok pungkasane mawon. Lho, khol niku lak meng delok akhire matine menungso. Mbah Soleh niki dikholi sebab napa? Akhire husnul khotimah. Nek kiai nek Nabi niki maksum wis ket awal sampai akhir cetha apik. Tapi nek kiai udah mesti kadang eneng ngulupil napa kesleo nggih jenenge. Ana ngulupil kades kesleo. Ngulupilek kesleo. Ngulupil kada kesleo. Kadang pungkasane dadi apik. Kangger kakean pil seniki niki, mang tanglet Kiai Marzuki, kathah kiai kleleken pil seniki. Kadang mila didelok akhire, mula kula panjenengan sedaya ayo siap-siap golek akhir sing apik, golek akhir sing apik. Carane golek akhir sing apik niku wonten kalih niki cara menungso. Sing siji nek golek akhir sing apik kudu duwe sekolahan. Sing kaping kalih ayo ndandani kelakuan sing apik, duwe sekolahan maksude piye? Kanjeng Nabi lak name ngendikan utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Golek ilmu medun saka gendongan tekan liang kubur. Nah nek cara sakniki golek sekolahan nak tekan SMA. Nggih ta? Tekan profesor, tekan dados doktor Kiai Haji Marzuki Mustamar. Sakniki le sekolah paling dugi pinten tahun Kiai Rien? 30 tahun? Mboten enten nggih. Bareng ngoten nak pun mboten sekolah. Marzuki nah, sekolahan napa sing kudu dilakoni menungso sampai tekan mati? Sekolahan kenal karo sing gawe donya. Sekolah neng perguruan tinggi neng dadi sesuk menungso lahir petuk sapi, mula ana fakultas pertanian kehewanan. Menungso lahir petuk minyak, mula enten fakultas pertambangan. Pun akhirnya donya iso dikelola kanthi sekolahan. Nah, bar iso ngelola napa-napa panjenengan petuke napa? Petuke lawang ciut sak meter. Petuke niku nah bar sekolah donya sampean kudu sekolah nyinaoni kira-kira mlebu kono iki petuk sapa. Nek sekolah fisika matematika lah petuk donya. Nah bar petuk donya sampean sesuk petuk napa? Ayo nek wis bas mlebu niku petuk mungkar nakir. Ngoten niku. Nah sangune petuk mungkar nakir niku sangu napa? Sangu ilmu ma'rifatullah, ilmu mengenal Gusti Allah. Niki lho, mula kiai-kiai mesti ndamel sekolahan kangge wong mengenal Gusti Allah. Raketang kadang seminggu pisan utawa selapan pisan ben Senin Kliwon, apa ben Ngahat Legi, apa ben Jumat Pon. Niku dalam rangka napa? Ndamelaken sekolahan menungso kenal Gusti Allah. Lah berhubung sekolahan kenal Gusti Allah niku ana sing sekolahan kek lambe tok. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ana sing subhanallah sekolah kek TK. Oleh 10 tahun wis iso la haula wala quwata illa billah, wis mulai cocok lambene garek ngedunke ngriki. Niku suwe. Sekolah latihan lambe niku puluhan tahun sampean. Nek teng ngriki, nek teng Mekah riko teng Arab niku cepet wong lambene pun lambe ngriko. Kaya lambe Bojonegoro diwulangi laler lare rolas niku cepet wong ilat Jawa. Nang lor ril ketabrak sepur ngene cepet. Tapi nek tiyang Arab dikon diwulangi laler lare rolas ayo kesleo-sleo padha mawon. Semanten ugi awak dhewe nyebut niku suwe. Lah, ketika menyebut seperti itu suwe, lah kok dilalah lagi sekolah ngoten niku lagi nyebut tok, dereng dugi ngriki. Jare malaikat Israel, oh wis wayahe balik sampean dijikuk but ngoten niku. Kira-kira ditakoni malaikat lah mesti hao-hao sampean. Neng kuburan marobuka. Kalau manjene sekolahe lagi lambe urung katam.
arep digubuk kali malaikat. Yes ngeten niki. Napa criyose malaikat raqib? Masyaallah mungkar nakir sing sabar aja mbok gebuki kuwi le sekolah rung lulus wis mbok cabut. Iku sekolah nanggone ning pondok mriki ning Pondok At-Tanwir rung katam iku nyebut Gusti Allah niku sik ora iso beda karo pelem karo Allah padha-padha nyebut Allah. Aja mbok gebuk iku gek sekolah. Lho, wong nek mati ning jero sekolahan sampean mondok mati niki klebu mati ingkang husnul khotimah. Lah sampean duwe sekolahan mengenal Allah kok lagi latihan lambe kok mati. Teng mriko mesti sik tola-tole takoni panjenengan klebu matine wong sing lagi belajar. Lho enak mboten? Di ngapura kali Gusti Allah sebab kegolong matine wong sing lagi belajar. Mula sampeyan kan wis teyeng to nggih. Latihannya wis rada katam, tapi insyaallah wong teng mriki latihane gek latihan tekan lambe dereng dugi ngriki potongane ngeten iki rung tekan kene nek kula ndelok. Buktine napa? Nek wis tekan ngriki muni la haula, para sahabat kan wis lulus la haula wis lulus. Niku eneng pedang teng gulune ngeten niki la haula wala quwata illa billah belas wedi mawon mboten. Wong la haulane wis lulus lah awak dhewe la haulane dereng lulus. Mila muni la haula wala quwata illa billah eneng kresek ngono mencolot isian. Lha niki sik mencolot nggih. Mila wong awak dhewe niku mripate gek latihan, lambene gek latihan, ya kadang-kadang isih mbujuki Gusti Allah, ya mbujuki sampean. Allah akbar. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mesti munine ngoten niku mboten jenengane salat. Nah pas merem nek engke nek pun pas melek salin menan mripate mesti ora gelem sembahyang wong latihane kayak mripate lho jam 3 kecek ndiluk sithik ngeten iki sarunge bolong rukuhe bolong ana ting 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 bakul bakso liwat nggih mboten nggih soalnya latihane lagi teng ngriki. Mula sampeyan nek isih ngrumangsani kok lagi tekan ngriki niku contone gampang. Nek jenengan sembayang kok kupinge isih rono-rono, mripate isih rono-rono, berarti cen awak dhewe niki cara sekolah mengenal Allah lagi tekan gulu munggah. Imam bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Alah suwene. Lha niki sebab napa awak dhewe kelase gek latihan. Mula sampeyan nek isih latihan melok nek teng mriki enten majelis pengajian saulan pisan napa seminggu mang sing sregep mlebu supaya urip niki ana sekolahan kenal Gusti Allah. Mila para ulama biyen nek mulang ngaji niku ngerti santrine lak ya delawar-delawar ngeten niki. Mila para kiai mbiyen nek kadang niku nek ngaji kadang mboten langsung iki dalile iki mboten niku nggih. Kiai-kiai mbiyen paling mek nyuntukke. Misale sampean aja nyolongan ya nek pengin dadi wong apik iki jempol iki ana jentik iki aja utak-atik barange liyan, aja nyolongan. Ngeten niku mek tahan tok. Sunan Kalijaga mbiyen nek ulang ngoten niku, jentik iki aja utak-atik barange liyan. Iki nek kowe butuh menggo nyokok silite pitik, misale ngoten niku. Padahal nek aja nyolongan niku dalile enten asyariku wasyariqatu faqtau aidiyahuma. Hadise lau anna Fatimatu binti syaraqat laqata'tu yada. Tapi kiai kadang ora diketokke niku, dalile mboten ditokno. Sebab napa? Ngerti santrine mbok wis didalili isih nyolong wong blandang. Nek langsung dinai Quran waktu niku kali kiai, nek panjenengan blandang nyolong langsung panjenengan kena hukum melanggar Al-Quran, melanggar dawuhe Gusti Allah. Tapi nek kiai niku niat didik menungso meng diceritani aja nyolongan dene kok sampean isik nyolong, sampean mek melanggar dawuhe kiai. Niku cara didik, ilmune wong didik.
Mula kan ana nek cara kiai mbiyen niku lah eneng syaikh taklim, eneng syaikh tarbiyah. Nek syaikh taklim niku bar mulang mulih. Guru-guru sekolah niku syaikh taklim. Tapi nek syaikh tarbiyah niku mulang nyontoni sak prakteke, sak momonge niku jenenge syaikh tarbiyah. Mula mbiyen eneng rumus ana korek wa anta sami wallahul hadi. Aku ki mek maca sampean do ngrungokno sing paring hidayah Gusti Allah. Lha niku mula kiai-kiai mbiyen sakniki lho titik dalile apa? Dalile apa? Tumpeng dalile apa? Tahlilan dalile apa? Tekan apem dalile apa? Karek ngemplok kok tak takok dalil. Lha nek kaya ngoten niku sakniki nek kathah. Lha niku niki sekolahan mula Mbah Saleh riyen lek mulang nggih ngoten niku nggih. Mbah Saleh lek mulang masyaallah mboten tahu tok pidato terus Quran iki mboten wong ngerti sampean dikai Quran ya isih mlandang kok nggih. Mila mek diceritani terus lek ngulang ya ngene-ngene nek Kiai Saleh soalé napa teng mriki nek meneng turu nggih diulang selawatan. Nek Mbah Saleh mulang wong-wong Jawa niku diulang kenal Kanjeng Nabi ya ora gampang. Ana sing wis iso dikenal diulang ngangge cara Arab diwacake berjanjen, wacake burdah wis dong, wis paham. Tapi ana sing teng mriki lah mboten saged. Kaya Habib Syekh nika wis Arab, mula selawatane cara Arab. Ya nana ya nana ya nana ya nana nika dalikal fadlu minallah. Kok nika ana kaya ngatene nika Habib Syekh cara Arab. Tapi nek Mbah Saleh mulang wong mriki nggih biasa mawon, wong ana sing atine niku urung Arab. Atine niki senengane lagi seneng monata nggih. Ana sing atine niki idalaila, atine dangdut. Mila para ulama ya wis wong atine nyantole gek ro dangdut, ayo disampekno selawatan ben cocok ro atine wong Bojonegoro. Mula eneng sing selawatan nganggo cara dangdut. Ya Rasulullah salamun alaik derereng nika Rabbi asyani wa daraji niku lagune dangdut niku. Duhai senangnya pengantin baru lagune lak niku to nggih. Nggih, ana sing rung nyantol ngangge cara Jawa. Ngangge dangdut mula dijowokke. Mula Bib Lutfi terus gawe selawatan cara Jawa, lagune lagu Jawa. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Anglia numpak perahu layar lagune lak niku ta nggih. Niki wong pancen wong Bojonegoro mlebune lagi niku. Tapi aja kabeh dirubah lho nggih, ana sing ra cocok. Kaya adzan niku mboten cocok nek dicara liyane. Adzan niku anane nggih wis basa Arab ngoten niku, lagune ngoten niku. Gara-gara sak kampung diundang sedina ping 5 speaker 12 ora nyantol. Akhirnya terus wah iki senengane dangdut terus ngerti-ngerti subuh-subuh. Ana sing adzan hayya 'alas shalah. Ora oleh. Mboten oleh. Niku mboten oleh, niku ora oleh. Cocoke ya wis nek ngoten niku nek adzan. Kaya wayang niku cocoke nggih wis mek basa Jawa. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap wis ngoten niku tok. Niku di Indonesia ini elek. Bumi berguncang-guncang langit kedip-kedip mboten cocok. Indonesia Raya niku cocoke bahasa Indonesia, di Jawa no elek. Indonesia lemah banyuku. Kenging tiang Cilacap terus bubar. Indonesia lemah banyune nyong ngoten mboten tadi. Lha niki cocoke niku. Lho niku lho para ulama. Mulange niku Masya Allah ini semua dalam rangka di dalam sekolahan madrasah mengenal Allah. Mula di ngene-ngene nek bar salat dikire banter dan hasilnya apa? Sampai hari ini seluruh santri sing dididik Mbah Saleh tesih ngerti carane zikir, tesih ngerti carane sholawat. Lah nek zaman riyen terus gaya nggih. Mboten purun ngangge cara ngene-ngene. Kenapa? Karena jarene sahabat orang ngene-ngene. Nggih, tur sahabat ramuni. Akhire napa?
akhirnya tidak punya cara ngajak zikir, akhirnya saiki anak putune malah wis do ora iso zikir, akhirnya malah ngaram-ngaramno zikir. Sing zaman semonten mboten purun solawatan ngangge marhaban ya nurul aini, marhaban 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 jaddal husaini, marhaban marhaban. Sing ora gelem ngoten niku saiki anak putune ora iso solawatan, malah akhirnya napa ngaram-ngaramne solawat. Niku sebabnya napa? Suwe-suwe ora ngerti carane. Tapi sing ngajine terus niku sakniki kathah sing wis pethuk dalile kados sing mboten purun Sayyidina rumiyin. Mboten purun. Wa ora ana. Qul innama ana basyarum mitslukum. Padha. Sakniki suwe-suwe bareng ngaji niku pethuk dasare. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum. Ki aja nyeluk nabiku kaya kowe le nyeluk ing antarane sira kabeh. Niku Quran, ning kula ra hafal niku surat napa ayat pinten. Ngajine santri niku mbiyen mek ngoten niku nggih. Nek sakniki kan kadang apal ayate apa peronggone apal surate ning ra ngerti ayate. Niku napa niku? An-Nur kados nggih. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'da. Wah akhire sakniki bareng wis ngerti dasare arep melok muni Sayyidina isin. Wis dinggo karo kok tanggane, akhire sakniki purun ning mboten Sayyidina tapi ngangge baginda. Ya ora apa-apa, padha mawon. Enggak ngangge baginda, wong sesuai ketemu dalile kok. Begitu rumangsane mbiyen niku, nek wis ora Sayyidina niku modern. Bareng mbiyen Kanjeng Nabi mawon dingonokno, sakniki do kualat. Akhire anak putune ora do ngregani wong tuwa. Akhire sing tuwek-tuwek stres, kok beda ya karo wong NU ya. Nek petuk sing sepuh niku takzim, sungkem. Lah saiki nek kono kok wong tuwek ra diregani, akhire terus menyadari, oh dosane ngedunke derajat Kanjeng Nabi nang derajate menungsa, sebab munggah neng derajate Kanjeng Nabi angel, akhirnya Kanjeng Nabi nih sing didunke teng derajat menungsa. Niku kelakuane wong Badui niku. Niku kelakuane wong Badui. Arep munggah neng Rasulullah niku angel, akhirnya Rasulullah sing didunke neng derajat menungsa, bareng saniki angel. Sing biyen mboten purun tahlilan, sakniki alhamdulillah wis ngerti dasare. Nek dongane wong urip nang wong mati niku tekan. Bareng pun maos kisahe Syekh Izzuddin Abdul Aziz Ibnu Abdissalam sing nulis kitab Qawaidul Ahkam, sing gelare Sultanul Alim fil Alam. Niku tahu aku nek mati aja mbok dongakno ora tekan. Dadake bareng sedo kabeh santrine ngipi, aku tekan begitu mati ternyata tekan, Kang. Saiki tekan aku mau dongake mula diwacana Fatihah ping 70.000. Lah saniki kathah sing pun mengakui nek ngaji nek dongakne wong mati niku tekan, tapi wis kadung sukan tahlilan saniki ngangge kalimah thayyibah. Padha mawon. Sing pun mboten kepenak yasinan saniki ngangge Ar-Rahmanan. Padha mawon sakjane niku. Nek teng kutha niku kathah enten Ar-Rahmanan, eneng Kahfian. Sing maune terbangan mboten purun jarene niku bid'ah. Sakniki pun ngerti nek niku mboten bid'ah, tapi ajeng ngangge terbang wis sungkan. Mula sing dadi terbang lambene. Nek nggih akapela niku apa? Akapela napa? Nasyid. Dam dum cekik dam dum mengganti lambe. Niki mungkin berupa insyaallah uang niku nek ngajine terus mangke niku dados Asy'ariyah, dados Ahli Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah, melok Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Sesuk niku wis dadi NU kabeh wong sak Indonesia donya niku. Mang takok mawon. Soalnya apa? Ngajine genah. Bener niki le ngaji, urutane tepak, manhatnya tidak pernah kebleset. Lah nek wong kok ngajine terus langsung sepotong. Iki kok Gusti Kanjeng Nabi, iki kok Kanjeng Nabi. Ora ngerti muni bid'ah dina sakniki niku lak wong kesleo to nggih. Bid'ah. Lah nek mboten dingotenke mbiyen mboten iso dugi ngriki. Pun nek panjenengan pengin husnul khotimah sing kaping kalih, panjenengan jaga urip ning nggon sing apik. Nggih. Wong matine niku biasane meng lakone uripe aja ngasih kok bendina ngene. 1000. Hati-hati pas ngene kek ngoten niku ngene mati piye sampean.
utawa pas amit sewu kathah sakniki wong nuroni bojone wong lagi ingik-ingik mati. Coba sih niku lakone menungsa lho niku lho masyaallah. Lah kula panjenengan sedaya niki alhamdulillah nggih duwe kiai-kiai Mbah Saleh sing ngerti dadi ulama. Mboten mung ustad niku ulama sing ngerti piye carane mulang wong bojo negara. Lah sakniki anak turun kula panjenengan sedaya niku ganti mangternek jenengan biyen ngaji teng mriki, sesuk anak turune terusne malih teng mriki. Soale zamane tambah rusak. Biyen niku enten contoh sing paling apik. Zaman paling rusak niku zamane Fir'aun, wis rusak-rusake zaman. Mboten enten zaman rusak kaya zamane Fir'aun. Wong marek Fir'aun niku mawon rusak. Kesenggol Fir'aun niku rusak. Tapi Gusti Allah ngutus Nabi Musa mboten didohno saking omahe Fir'aun, tapi malah dilebokno ning jero omahe Fir'aun. Sebab napa? Sebab teng jero omahe Fir'aun ana wong wedok sing kuat angkrem. Jenenge Siti Asia. Kuat betul angkrem neng ngriku. Lah sakniki zaman arep rusak kaya napa? Selagi putra putri panjenengan sedaya tesih enten sing ngkremi teng Atanwir mboten bakal rusak. Soalnya sampean arep ngkremi dhewe ketoke ya ora iso nggih. Angkrem napa sampean mengisane ngendhok tok. Payahe angkrem tolah-toleh ngoten niku. Napa malih bapak-bapak ken angkrem paling angel ya niki. Ngerti bojone angkrem niku kadang ditinggal neladung babon liya kok. Jeni lah. Niki sing genah. Nah, cara-cara kaya ngeten niki masyaallah ini menjadi penting. Pentingnya teng pundi? Dengan kita ngaji yang betul, manhaj yang betul, kok ngisor munggah kaya ngeten niki teng disarekke Mbah Saleh, sing teng mriko ngekholi sinten malih, sing teng mriko ngekholi sinten malih, sing mriko ngekholi sinten malih, akhirnya timbul rasa cinta yang sangat dalam terhadap bangsa dan tanah airnya. Mula ora bakal ana teroris kok tukul teko pondok pesantren. Ora mungkin. Sebab napa? Ilmune mengajarkan menungso seneng kalih bumi yang dipijak delok Gusti Allah. Lho niku lho niki mula kayak ngeten niki pun niki lho nang mati sampean arep milih sing model kaya napa lah enten contone lho jam pinten niki kok wis peteng. Ya Allah 4:30 nggih pun dirit malih tak ndelok rupane wong Bojonegoro sik niki ngaji sing genah niku kaya panjenengan ngeten niki ila hadrati terus munggah dadi ora bakal konslet. Karena kenapa? Ora dadi wong sing kemlinti. Kita menyadari bahwa Islame kula panjenengan sedaya niku nek mboten enten sing dhisik-dhisik awak dhewe mboten saged Islam. Lah nek langsung munggah ning mriko niku lali nek Islam niku meng fotokopine kiyaine. Lah mugi-mugi kanthi kula panjenengan sedaya ngekholi Mbah Saleh sepindah kula panjenengan sedaya ndongakne Mbah Saleh nerusne ilmune Mbah Saleh supaya Mbah Saleh niku teng mriko ada ayem. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Nggih. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falau ajrun wa ajru man amila bi abada. Sapa sing lakoni apik dicontoh wong niku entuk ganjarane kaya ganjarane sing nyontoh. Lah niki mugi-mugi kula panjenengan sedaya kanthi peringatan niki saged narik ridha, saged narik barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Panas entang-entang kaya ngeten iki kanthi kholi Mbah Saleh udan nggih. Ya Allah nek ana udan niku berarti barokah. Yakin donga niku nek udan barokah. Nggih. Lha niki mula kula panjenengan sedaya aja mulih sik. Ajeng njaluk napa niki teng Gusti Allah? Njaluk napa sampean? Njaluk bayar listrik. Monggo nyuwun teng Gusti Allah. Sak penyuwunan panjenengan terserah. Dieling-eling maca Fatihah ping 1 iya kana butuh ya kana sae nek dibaleni ping 11. Sak muni-munine sampean. Njaluke napa pas iya kana butuh ya kana sae njaluk. Ben bojone mboten rabi meneh ya teng ngriku njaluk. Pun monggo sareng-sareng nggih. Nyuwun teng Allah sak njaluk panjenengan.
Ridhoillah li syafaati Rasulillah syafaatil Quran biniyati du'a wa syifa wa salamah wal qabul. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.